selanjutnya adalah satu rangkaian spesial lewat lawak sejenak atau glamor gelak tawa dan humor bersama hadirnya sang bintang lawak kami, bintang lawak dari BPM Putra HI Muda. Inilah dia, Wah Madek, Wah Cici. Wis up. Saya lagi keder dikit. Lo, anak sih bening ngarep Pak. Kiki. Ya, enggak dingin. Genain dengan tim majikan. Madape mana Pak tiak? Madape mana tiak? Ngene ngrapeti wong kondangan. Iya, pri ora apa-apa, kayak keder Kang. Ora apa-apa cari majikan. Iya, alhamdulillah. Ya, wis libur ya apa jalukan majikan Iya. bae. Iya. Mamane anggur. Mamane anggur kesuwun. Hah? Oh, anggur. Anggur macok anggur. Iki Mamane rombongan anggur. lady saya wis siap kabeh nih Ya Allah. Enggak ya, Nak. Iki senang Ya, banget. pajare kok kon metunen dingin soalnya mah. Pacar apa? Pacar mulia keramik. Kiye pajar mulia keramik, kiye pajar Oh. mebel. Mimine Kiki. Mimine Kiki. Mimine Kiki. Karo Kang siapa kini? Kang siapa kini? Hamba Allah. Majikan Nom. Oh, Kang Rian. Rian Iya, sama Kiki. Rian sama Kiki. Rian sama Kiki. Rian sama Kiki. Rian sama Rian sama Kiki. Ki mimine Iya. Kiki ne. Heeh. Iya, ya wis dirawat Iya. dikit mati. Iya, alhamdulillah. Kiki. Rian sama Kiki. Rian sama Rian Kiki. sama Kiki. Rian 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 sama Kiki. Rian. Iya menek. Lah kalau madak ya kosim lang banget. Iya, alhamdulillah. Kita maniburi Iya. majikan pas ngomong Iya. ko si garang kini tetang tan Heeh. sepatuan. Anu, nak senangnya mundur ya, Se. Nganggo Senangnya jas. mundur. Iya. Cek Iya, kader ke mangsa suwe awa majake gamelas. Ya, melas. Sing wis pada numpake ya. bokat pada kepanasan melas. Iya, buat pada kepanasan. Rombongan lady saya wis siap kabeh ki bokat bringsang dengan melas iku. Wis sing esuk. Ya Allah tangten sing esuk jematek iku. Rebok-bok bae ning kono turung trap-trap jokit. Ya wis ayo Loh. ditongakna majikane, Cik. Serak. Iya, matur suwun kanggo keluargane Bapak. Kesuwun dikit kanggo sing ngupahi teh pucuk. Irepute pucuk bae ya, Cik, bocah. Wong lagi mau lah buru-buru. Buru-buru ke macet wong dipahi kesuwun dikit kicek Iya. bagian irane. Mamane Mbah sing Cikarang, mamane Bima. Mbah sing Cikarang, mamane Bima. Arek kita mandeluk be pokat kok dikalungi. Mbah Mbah sing Mbah sing Cikarang. Cikarang, mamane Bima Iwas kini. kita wis njang. Pak. Engko dikit nyangkut. Nyangkut. Ya. Iya. Ya dikit Mbah sing Mbah sing Cikarang, mamane Cikarang. Bima. Bapak Bima, Mbah sing Mamane Cikarang. Bima, Mbah sing Cikarang. Iya, Mbah Cikarang. Sing Mama Cikarang. Bima, Mbah sing Cikarang. Mama Bima. Mama Bima, Mbah Mbah sing sing Cikarang, Cikarang. Mama Bima. Iya, atur Wis kesuwun. wis dikit. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah ningan kicak wis kagian kira-kira cok ambil agak coket. Wadai teh pucuk, wadai duit. Bagiannya sirat teh pucuknya kulos kita mau wis entok iki. Oh, Lah ka wadai. lah anggur liwat maning. Wadai plastik, wadai plastik. Engko nginunge ning omah. Mola dingin nginunge ning omah. Kita tiba di plastik. Wadai plastik. Ya wis nanya aku Iya, majikan dikit ya. iya. Kita tiba di plastik dikit ya. Wadai plastik. Hampir aja repot ya. Ambil aja repot ning motor. Motor di wadai ne. Emben. Loh. Ya wis lah. Sekian. Kok tiba di plastik dikit. Matur kesuwun Ampir kanggo aja Bapak Sudiah. Bapak Mung Mulut. mung. Bapak karo Ibu Sutini sing wis manggil wa majak wa cici separa kanca, alhamdulillah. Mamay alun ko. Mamay alun.
dalam rangka ngrasuli senok Senok Anjeli wa. Masih buru-buru wong mula buru-buru ki mangkene liwat maning nok. Nok liwat maning. tulisannya Latin niku. Majikan senggol kabeh kagian. Senok Angeli. Angeli, Angeli, bakal kayak kono koplak. Yung tulisannya Angeli. Angeli. Nah konon. Muga-muga nok Angeli. Ya, nih kan. Gedene dadi wong sing berguna bagi nusa bangsa. Amin. Majikane sinanggap wa majak wajiji muga ke rezekine. Amin. Iya. Muga-muga maning wong nome kocok kita sing warek lancar kabeh. Amin. Apa kagian iki? Arki banyu apa? Ay banyu apa ceh? Wong dia sing ngomong ya. Dia sing ngomong. Cara kon tuwa di plastik. Allahu Akbar kita pucuk. Teh pucuk. Ih, botolnya keding goblok. La ilaha illallah mati. Aku delang kulkas. Sing mau ngomong ya maaf. Enggak. Angel motor kene moncrot. Botolnya keding. Botolnya keding. Ngomong sing mau bener mah botolnya keding kono. Aku delang kulkas bakal bisa tis dinung. Dinung. Iya. Oh, dadi botolnya keding. Botolnya keding. Dadi majikan itu nggak kena. Iya. Supaya caranya gak terap. Shootingnya apa aja kini Jono? Jono. Anak kaul. Kaul apa aja? Tarsim. Tarsim. Numpak Depok. Tarsim. Iya. Arep numpak Depok. Alhamdulillah. Nang jendol. Iya. Barang Tarsim habis gede tak cilik. Mau ka sing nyaweris nyangko kalung duit. Oh, sing nganggo kalung duit Tarsim. Oh, ya kudu nganggo pipa bor. Anu, siapa kana? Siapa kana? Mas Rian sama Kiki. Iya, Mas Rian sama Kiki. Ngomong, Mas Rian sama Kiki. Mas Rian sama Mas Rian Kiki. sama Kiki. Rian mah putih ya, Yan. Putih. Iya, kayak reang. Cengitakan teman rai kayak bokongku anu kedang-dang. Irang satera ini mana-mananya mah putih. Putih mana-manane mah wis yakin ayo. Senok sindene wis nyanting. Wis siap kabeh acarane senang dalangnya jatuh-jatuh. Priye maksudnya ki? Teh pucuk, wadah plastik. Iki wis wadah plastik. Botolnya kecil. Iki botolnya nang jeruk. Ribut bae sira mangel iku. Ida nak anggo rabinere ang gelem beli tak anggo manginung. Ayo urusane sira kun mah kita manur. Jare botolnya keting. Iya wis ayo. Sing ngomong botolnya keting. Apa cara kok wis entarang mah. Yo rombongan dalang ende Menes nang dalange. supaya kage ngarak. Acaranya dikompliti. Iya. Dipai selagu maning karo Witatari. Ayo. Konarak. Iya. Siap. Sing arep nyawer sinden mangga. Mangga. Nyawer ning wa majak ning kene sing parek mangga. Disengkol maning karo Kiki ne siapa kana? Rian karo Arian karo pitik. pitik-pitik Kiki. Kiki, Rian sama Kiki. Arian karo Kiki. Sama, cakaro sama. Arian sama Kiki. Nah, kono disengkol. Arian sama Kiki. Acara nanti pakai cak. Ada abot temen jare aku ya. Turane mah katermung nambah setitik. Lagi lebaran keturun kitaku. Nambah 15 kilo. Arian sama Kiki. Anu bocah kun burut. Itu nuker. Kiki. Hormati Mimi Bulan singanan ning Saudi. Nuker 50. Siapa sayang? Kanggo Mimi Bulan. Yayo Wilkis. Sing lagi nongkrong ning Arab Saudi. Yayonya Wilkis. Yayonya Wilkis. Yayonya Wilkis. Sing duwe kata. Nokro Santi. Mama Misi Yayonya Wilkis. sedulur remaji. Nokro Santi. Kesuwunnya Nokro Santi. Yes, ingan. Yayonya Wilkis Nokro Santi. Arian karo Kiki. Ora kenangan dipercaya. Ayo sing arep nyawer ayo. Omongan selalu selayan. Janji arep emaning kula. Kanggo sing duwe Jona Production. Tapi masih angger ngelarang. Itu kang ono Eka. Udah di Alif. Yuli Mama Ervina Mama Erpur saya. Sumpah pirang sumpah. Masih angger main cinta.
nongkro Santi ayo ngereciakan maning nak. Kanggo Nokro Santi. Arian. Bunda Erini. Kanggo Bunda Erini. Bunda Erini sayang. Bunda Erini. Bunda Erini. Bunda Bunda Erini. Erini. Bunda Erini. Bunda Erini. Bunda Erini. Ayo Bunda siap-siap Erini. aku nyawer ayo. Bunda Erini. Bunda Erini sayang. Kanggo Bunda Erini. Anak pira. Bunda Erini. Bunda Erini. Bunda Erini. Bunda Erini. Taniambang oh makene suka mari ganti wong sicin matur lanang pirang-pirang ora wati ora menang Bunda Erini. Ayo bagi-bagi kenai ayo. Oh Mbak Bima Mbak Bima Mbak Kenai Dea serdidikan ayo. Mbak Bima Mbak Dea Mbak Bima Udah. Dea Iya. nembang Iya. mangkene Rambutnya kayak bocah micet. suka mari ganti wong sicin Mbak Bima Iya. paling sayang Obat. Mbak Bima paling eman Mbak Bima sayang yen Obat. putus karo kekasih Mimi Ayo, Bima. Aryan, ayo. Mimi Bima Iya. nawa masih Lemar. ganti Mimi Bima Nong nyawer sayang kok lenger. Iya. harapan dia Iya. bagus lan suki pokoknya dia Aryan sayang sama Kiki. asal Aryan sama emang Kiki. orang nyakiti pokoknya Nanggo nok dia Kiki, nok Kiki, nok Nanggo Kiki. pokoknya dia Aryan. kanggo Mbak Bima Ayo, ngeter ya, Mbak Cik. Bima sayang Ngeter. kanggo Ya. Mimi Bima Mimi Rambut, Bima rambutnya Mimi kayak Bima siapa? Mimi Bima asik kanggo Mimi Bima Mimi Bima Durung mentok wis keluar. Nah, majikan hanya Mbak Bima. hanya asik. Hanya ayo. Aja iling-iling si aja waras-waras. mari ganti wong sicin Oh. matur lanang Ada jengkel-jengkel, menang. Ya kayak itu gatus. ora wati ora mah Mbak Bima sayang Awas keluron aja di utang buat keluron. Asik. Ya, Sonimpang disakiti coba. masih mending loro ganti Los seluruh ganti los. mali bos iwa saya Iya kelengar. Mama Alif sing paling dikongkoni bae. enak bos iwa saya Mama Alif yen putus karo kekasih Mama Alif bos iwa nawa masih oli ayo, gak maju, ngerti Jan. Mama Alif bos iwa Ayo nongkro Santi maju. Ayo. orang pandai Iya. bagus lan suki Kamatane ricem-ricem bakal sing ngawere ayu kamatane ricem-ricem. Mimi Santi paling sayang Mimi Santi Kalau Santi mah nyawer ku bareng ngejak sikil ya sih. Mimi Tarsim Mimi Tarsim Sikilnya Mimi kepetek, Tarsim, iya, Mimi Ci. Tarsim saya Ayo saya ayo. Mimi Tarsim Ayo saya dibagi-bagi waktunya ayo.